Sak menika Nduk ingkang marak sowan Mimin Mustika, ayo Nduk nggonmu lelenggan sigra jengkar jumangkah kanthi gagah. Yo. Terus. Weh. Sinten to kula? Kang nembe mijil Mimin Mustika. Hey! Kadang suara di Kang Sulistyawan. Kebang-kebang suara unjuk Bandar Semarang Sekar Wangi Jawa Rabu. Hey! SPA Urban Sur. Ada Urban Sur. Apa-apa lho kono ndongakno melarat. Lah aku swinginane semelarat-melarat mbok ndongakno saya melarat entek duit. Lah iya. Niki wonten kembang rawe, Bapak sinten asmane nggih kok? Lah iki ora Pak Sukarman. Pak sinten to, Pak? Lho rada celak ngono lak saged to iki kok ya. Saya Mas. Lah angger duwite wis ditampa jenenge Nggih, lali. lali ya, Mas. Pak Kusman. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Pak Kusman sing dikersake Pak Kusman. Nggih, ingkang ngersake liwung nggih tasih wonten mriki. Wong nggih wonten ning ora ana DP-ne ya wis gak usah Mas. Sing dikersake Pak Kusman apa iki kok? Kembang rawe. Kembang rawe. Dinggahke Joko Sugih. Joko Mlarat. Lah Sugih. Joko Sugih. Wangel lek golek Joko Sugih saiki. Lah nggih. Nggih. Nggih tasih sinareng Sekar Wangi. Enggal dipun aturke nuwun pamritanipun Bapak Kusman sing ngersake. Heeh. Wonten. Heeh. Lho jenengan kok pun lemes lah. Kembang rawe. Lho. Piye Mas? Dalem Pak. Tulisane? Lho di tulisane wonten. Tulisane apa Mas? Sekarang ini. Oh. Deleng iki maksudnya nyawang iki. Oh, alah, nggih. Yo. Ayo Mas, gatel Mas. Kupar mah ya Mas. Bengi-bengi kok ya gatel-gatel senengane Pak Kusman lho.
diaturi nggih Pak nggih. Kembang rawe kalajengaken wonten Joko. Joko Sugih. Nggih. Pun diaturi mugi ora Nggih, sinambi dahar. Nggih. Lah niki wis Monggo. diusungi lho Mas piringnya.